Ajur. Ya gak apa-apa. Lah iya. Ya anjene ya gak prei. Mek prei mending nggih. Ya meneh prei tapi mben nang ndi iki? Demangan. Nang Demangan. Oh iya. Nang Kademangan Gondak Legi. Ya meneh Iya, ngasuh Bu meneh. meneh Bu. Ngasuh tapi kaya ana dayo ya gak ngasuh ae Bu. Didayoi wong nggih. Salajengipun menika panjenenganipun Bapak Sutris menika saringgit panjenenganipun menika Bapak Sumadi. Tasih wonten nggih. Pak Sutris kalian Pak Sumadi. Wonten. Oh wonten. Oh niki to. Oh wek. Oh alah. Pak Sutris ingkang pundi? Lho pundi niki pirang-pirang setunggal priyantune? Mantun niki telas lho Pak nggih. Ngendang. Marang Raden Wiratmoyo kang wis prasaja anandor branti srening deteten krita kang rinekso kadange pribadi Wiratmoyo putra nira sira lawe adipati Tuban srining putrane adi mangsa pati senadyan wekasanira prapteng lena alabuh negari srining putrane adi mangsa pati nalikane wedi kabebon ing masyaloka keberatan kelawan minak jinggo
rasaniro prapten le